Wasno. No. Oh,
kalungmu kabeh bisa tak turuti. Omah omah mesti ora sepi godo ning kasunyatane ora kuat coba waktu jaluk wadat yo kene wis keturutan singko iro golek bojo kuwi gampang mergo urip butuh marem butuh ayam bareng rapi maneh mung cokra ora tentrem penak karo aku tok timbang karo dheweke kowe kurang trimo gak priyo iki penak jaman aku tok timbang jaman dheweke mula wong tresno ora kena disepele jaman biyen mangan ora bingung jaman biyen kenanganmu ilang kalung kowe cita nelone urip rekoso bojomu saiki ora mikir keluarga yo kesiksa menikon pulau kintun akan kagum koh yeh
utawi Mbak Yun menika nasi goreng depan kantor PLN Tulungagung. Monggo Koh Yeng utawi Mbak Yun monggo dipun pindhahaken matur. Apa kabeh lelakonku
campur sari, keranan campur sari, kencono mudo pancen ukir.